Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menawi wonten rondo gantungan asik. Aransemen saking Mbak Besti Genok Jebrak asik. Cahayu jenengmu sapa sliramu pindho wara samudra lilanono aku ngamis tresno dowo ayu klopo muda leganono. Bojomu kowe duwe bojo ora tau ditunggangi ditunggoni nadyan si rondo rondo gantungan aku sago ngenteni kowe pegatan kriting tresno jenengmu sapa sliramu pindho wara samudra lilanono aku ngemis tresno dowo ayu klopo muda leganono. Bojomu kowe duwe bojo ora tau ditunggoni nadyan si rondo rondo gantungan aku sago ngenteni kowe pegatan Tinggal
makasih. Matur nuwun.